Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam kararjan miwah kawilujengan mugi tetep kajiwa kasarira. Sagung para rawuh kakung miwah putri ingkang winantu sagunging pakurmatan. Memuji sesantining suwuh rep data pitana. Suwuh tegese sirna rep mengku werdi tentrem. Pitana pranatan ingkang luhur sirna sungkawaning rasa manjing katentreman sejati ngestiming luhuring budaya lan agama ingkang luhur. Salam karajan miwah kawilujengan mugi tetep kajiwa kasarira mriki kadang pisan sutresna ingkang mijil saking Laladan Desa Prambon Kecamatan Dagangan Kadipaten Madiun Jawi Wetan. Hangaturaken wilujeng rawuh sangyaning para kadang besan sutresna ingkang mijil saking Laladan Madiun. Natkala mangke sigra Jawa tasta sih sinisian bagi binage kayuwanane rasa wangsuwan. Panjurung pandonga rahayu wilujeng mugi tansah manggiya kesarasan miwah kawilujeng tinebena saking sedaya balak lan bilahi. Manggiya katentreman ingkang sejati. Sedaya tansah ndedongak ing ngarasaning Gusti Kang Maha Agung mugi tansah lebda ing karya kalis kathah ngurubeda manggiya ing suka rahayu. Dawing Sri Atmaja temanten ingkang nembe kakirapaken wekdal samangke nggih panjenenganipun Muhammad Zainur Rahim Atmaja kakung saking panjenenganipun Bapak Miskiman Ibu Suwarti ingkang sampun kajatukrama Atmaja putri saking panjenenganipun Bapak Nika Wahyudin Ibu Nangi Matun ingkang mijil saking Laladan Desa Prambon Kecamatan Dagangan Kadipaten Madiun. Kala mangke sampun sigara lumampah sagung para tamu ingkang mijil saking Laladan Madiun. Lumebet wonten ing taratak arambak ingkang sampun kasamaptaken dening para kadang nayaka karya ingkang ginelar saking panjenenganipun Bapak Miskiman Sagotra Kulawarga. Natkala mangke Sri Atmaja temanten kekalih anglenggahi kursi gading pinalipit ing kencana pindha Bathara Kumajaya Kumarating tumurun saking kayiwangan hamadangi jagat. Tertamtu nyuwun idi palilah idi pangestu saking para rawuh samudayanipun. Mugi tansah lebda ing karya anggenipun jejodhoan ngantos kaken-kaken ninan-ninan pindha mimi lan mintuna ngantos sak puputing yuswa. Tansah manggiya rahayu wilujeng nir ing sambikala dados keluarga ingkang sakinah mawaddah miwah warahmah. Sepindah malih dumateng sanggianing para tamu kadang besan sutresna kiraping Sri Atmaja temanten sugeng pinarak lenggah kanthi merdi kandhing penggalih nuwun.
Shallu ala Nabi Muhammad. Alhamdulillahirabbil alamin. Wilujeng rawuhipun sagung para tamu kadang pisan sutrisna kiraping Sri Atmaja temanten. Matur sembah nuwun rawuhipun saking dalem medhun jam pinten Ibu? Jam 7 wala yo gelis. Nggih. Ngantos panas nggih Bu nggih. Nggih. Bot-abote netepi darmane ngasepuh nggih. Menika paring donga lan pangestu dumateng Sri Atmaja kekalih Mas Muhammad Zainur Rahim. Nggih ta Mas? Antine karo Mas Ahmad. Nggih. Muhammad Zainur Rahim Atmaja saking panjenenganipun Bapak Miskiman Ibu Suwarti. Nggih. Sampun ijab kabulaken rikala dinten kapengker nggih menika dinten Kamis kapengker. Sampun anut satataning agami ingkang rasuk anut adat widi widana ingkang sampun lumampah. Inggih sedaya lulus harja nir ing sambikala inggih awit saking donga lan pangestu saking para rawuh samudayanipun. Inggih kusumaning ayu Zainul Milati Atmaja putri saking panjenenganipun Bapak Nikah Wahyudin Ibu Nangimatun saking Desa Prambon Kecamatan Dagangan Kadipaten Mediun Jawi Wetan. Wilujeng rawuhipun mugi tansah rahayu ingkang sami pinanggih. Niki kangge miyak sepining sawasana saos panglipur menika wonten tembang selawat saking grup selawat Sabda Rasul nggih menika monggo dipunaturaken pariwisata monggo. Panjenenganipun Rama dalah ibu sekalian kepareng ngomiyat saking papan palenggan tumuju ing sasana rinengga badhe kapundhut gambaripun minangka kangge dokumentasi keluarga. Matur nuwun. Rasulullah salamun alaik ya Rabbi asadi wa darati kabatayaji ratal alamin ya uhailal judi wal karomi. Jadi Rama dalah ibu satunggal baka sawiji tumuju ing sasana pawiwahan wonten ing Sitinggil Binaturata badhe kapundhut gambaripun. Rasulullah salamun alaika Rafi asad. Mangke keluarga jinaket saking Sri Atmaja temanten putri satunggal baka sawiji samapta ing gati sawega ing deri tumuju ing sasana rinengga. Bapak Ibu keluarga jinaket saking temanten putri para priyagung ingkang ijil saking Laradan Mediun monggo satunggal baka sawiji badhe kapundhut gambaripun.
Gusti Allah nyuwun asma monggo Bapak Ibu keluarga Cinaket saking Sri Atmaja temanten putri tumuju ing pepanggungan badhe kapundhut gambaripun satunggal boko sawiji monggo rambyang jagat wetan moyo-moyo kiblat kulon dudu cahyaning Surya Candra Hyang Kartika ananging menika tata gelar gumelaring bali wisma ingkang sumunar sumolet hanelahi papan patengganipun inggih panjenenganipun Bapak Misgiman Ibu Suwarti dumunung ing Laladan Melati Arjosari ingkang nadkala mangke hanggelar adicara kiraping Sri Atmaja temanten anyuwun dhumateng sanggihaning para rawuh ingkang kepareng foto sesarengat ingkang tumuju wonten ing sasana pepanggungan sasana ginelar minangka kangge dokumentasi kulawarga panjurung pandonga rahayu wilujeng saking para rawuh samudayanipun emahanani sumeblak padang hanelai soroting bagas para ingkang remeng remu amimbuwi raos tentrem sajroning sanubari kanthi panjuwuning ngarsanipun Gusti Kang Murbeng dumadi mugi tansah manggiya rahayu wilujeng anggenipun jejebuhan Sri Atmaja kekalih kaken ninden pindha mimilan mintuna ngantos sak puputing yuswa monggo satunggal boko sawiji malih para kadang Cinaket saking Sri Atmaja temanten putri monggo Bapak Ibu badhe kapundhut gambaripun satunggal boko sawiji kadang kadrian keluarga Cinaket saking Sri Atmaja temanten putri
Pun para alim ulama, para kiai, para santri, para masayikh ingkang rinten tanapi dalu tansah sumanding kitab suci wahyu ilahi panuntun kiblating panembah wonten karasanipun Gusti ingkang murubeng ing dumadi ingkang sampun kinajek ing sesami ingkang satuhu kinabekten para bini sepuh dan sepuh aji sepuh wonten dirancang seta tumiba wonten seratan keluarga saking panjenenganipun Bapak Kami Tuwa Edi monggo badhe ngapundhut gambaripun keluarga Bapak Ferry keluarga Bapak Sidik Ibu Suyatmi monggo tumuju ing sasana ginelar keluarga saking Bu Lilis sak keluarga monggo tumuju ing Siti Hinggil Binaturata ing pepanggungan minangka tandha pakurmatan donga lan pangestu wonten karsanipun Gusti Kang Maha Agung lan ugi minangka kangge bab dokumentasi keluarga foto sarengan dumateng para pangemban-pangembating praja nayakaning negari pamomong ingkang kula dasi ingkang mahandheger budi bawa leksana ingkang pantes sinuba ing pakurmatan agung pangapura para kadang nayaka karya pramuladi ingkang leladi ingkang cancut gumregut kanthi acincing cukat sakut rengginas trampil wonten ing papan patengganipun panjenenganipun Bapa Miskiman ingkang tansah manggiya suka ing rahayu Niki monggo keluarga ingkang kasebat kala wau enggal tumuju ing sasana ginelar saperlu badhe kapundhut gambaripun satunggal bapa sawiji sumangga Nggih sinambi ngantosi ambek bilih wonten keluarga ingkang dereng kapundhut gambaripun monggo samapta ing gati sawega ing diri miyat saking papan palenggahan tumuju wonten ing pepanggungan badhe kapundhut gambaripun nyemanggaaken monggo tumunten ambek bilih para kadang pramuladi caos pakurmatan monggo dipun kedapi sakawontenanipun kanthi merdikaning penggalih nggih saderengipun adicara dipun wiwiti monggo dipun rahapi sakawontenanipun kanthi merdikaning penggalih ing mriki tasih sarengan sabda Rasul live niki sedina muput niki mengke ngantos dalu paripurna benjing-enjing
Nggih, makaten. Mbok bilih para priagung keluarga jinaker saking Medion badhe mirsani ringgit wacucap dipun sumanggaaken mangke dalu ngantos sak paripurnanipun manggaaken dalipun saking tlatah Ngayogyakarta. Ki monggo Mas Rasa dipun aturake malih menika kemuda rangsang mirodok greng monggo aturaken selawat kemuda rangsang. Salamullah ala toha rasulillah Salatullah salamullah ala yasin habibillah tawasalna bismillah wabil hati rasulillah wa kulli mujahidillah bi ahlil badri ya Allah. Bismillah wabil hati rasulillah wa kulli mujahidillah bi ahlil badri ya Allah. Bismillah wabil hati rasulillah wa kulli mujahidillah bi ahlil badri ya Allah.
Rasulillah Salatullah Salamullah ala Yasin Habibillah awasalna bismillah wa bil hadi Rasulillah wa kulli mujahidillah bi ahlil madriyah. Nggih, kula pilih para kadang pramila disampun hanya usahaken pasugatan nggih keparenga tumunten adicara badhe kawiwitan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabihi ajmain. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Amma ba'd. Nuwun kawula nuwun. Kunjuk wonten ngarsanipun para alim, para ulama, para kiai, para masyayikh, para santri ingkang ngrinten tanapi dalutan sasumandhing kitab suci wahyuning Ilahi panuntun kiblating panembah wonten ngarsanipun Gusti ingkang sampun kinajek ing sesami ingkang dahat kinabekten. Kunjuk wonten ngarsanipun para pepunden sepuh sesepuh aji sepuh ingkang sampun pono ing pamawas miwah lebda ing pitutur aji ingkang satuhu pinundi-pundi ngarsanipun para sarjana sujaning budi, para pinter winarsis, para nimpuna ingkang sampun limpating kawruh putusing elmi ingkang tansah nengenaken pepuyaning kautaman ingkang pantes sinuba ing pakurmatan. Nasanipun para pangemban-pangembating praja pangayomaning kawula dasih ingkang maha mbekbere budi bawa leksana ingkang satuhu winantu ing pakurmatan biliginipun panjenenganipun Bapak Nika Wahyudin Ibu Nangimatun ingkang mijil saking Laladan Desa Parambon Kecamatan Dagangan Kabupaten Madiun ingkang winantu sagunging pakurmatan ugi pangombya kiraping Sri Atmaja temanten ingkang mijil saking Desa Prambon Dagangan Kadipaten Madiun ingkang tansah winantu ing bagya mulya. Boten kesupen Sri Atmaja temanten kekalih Muhammad Zainur Rahim lan kusumaning ayu Roro Zainul Milati ingkang tansah bagya mulya ugi. Nuwun amit-amit pasang kalimantapi sinapet ngilo-ilo dunili nepatno ing tulah sari mugi tinebihna saking siku dendaning Gusti ingkang murbing dumadi dene kawula sumantaka ngadeg matur wonten ngarsa handika sami nunggih awrating awrat kawula tinanggenah piniji ingkang hamenggugati panjenenganipun Bapa Misgi Mandalah Ibu kinen mranitisaken urut roncaning adicara prasaja kiraping Sri Atmaja temanten
Namung sederekipun kawula nglajengaken atur, monggo panjenengan sedaya kawula dherekaken sesanti muji wonten ngarsanipun Gusti ingkang murbeng dumadi kanthi pangucap alhamdulillahirabbil alamin. Kunjuk wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring pinten-pinten karahmatan kanikmatan taufik hidayah saha inayahipun saengga wonten ing rikala dangan siang menika kita saged makampal manunggal kanthi kawontenan sehat walafiat mboten wonten pambengan satunggal punapa kemawon. Amin amin ya rabbal alamin. Ingkang kalih selawat tuwin salam ugi tetep kunjuk wonten ngarsa dalem baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam kanthi hangucap Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Selawat tuwin salam ugi tetep kunjuk mugi kanthi mau selawat kita sedaya tansah pikantuk syafaatipun wilujeng fidini wa dunya wal akhirah. Amin amin ya rabbal alamin. Sagung para lenggah tamu undangan ingkang winantu sagunging pakurmatan. Ambarawata suka bingkaing sing penggalih niki panjenenganipun Bapak Miski Mandalah Ibu Suwarti ingkang rikala semanten sampun kersa amiwaha putra margya siwi wonten ing pidalemipun niki panjenenganipun Bapak Nikah Wahyudin Ibu Nangimatun wonten ing Laledan Madiun. Bedas samangke sampun titiwanci kiraping Sriat Mojo temanten kepareng panjenenganipun Bapak Miski Mandalah Ibu kepareng hanampeni Sri Atmojo temanten kekalih. Dene penggah urut ronsaning adicara ingkang angka sepindhah inggih menika pambuka. Ingkang angka kalih waosan ayat suci Al-Qur'an. Dene adicara ingkang angka 3 atur pasrah saking temanten putri saking panjenenganipun Bapak Nikah Wahyudin ingkang mangke dipun siarani panjenenganipun Bapak Edi Susilo. Dene adicara ingkang sekawan atur panampi ngiras pantes pambagya harja saking keluarga mriki ingkang dipun sariyani panjenenganipun Bapak Imam Busro. Dene adicara ingkang gangsal doa ingkang mangke dipun sariyani panjenenganipun Rama Kyai Gus Asip. Awit angemuti wedal ingkang sampun sawetawis siang adicara enggal kawiwitan. Kanthi waosan umul kitab minangka pambukaning adicara sarana kawula dherekaken. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Seulillahi laumul Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin amin ya rabbal alamin. Makaten kanthi pambukaning adicara mugi-mugi lulus harjane ing sambikala adicara lung tinampi pasrah panampi kiraping Sri Atmojo temanten. Tumunten hangansi adicara ingkang kalih nggih menika waosan ayat suci Al-Qur'an ingkang piniji panjenenganipun Anandalala sasana tuwin pandaya swara kawula aturaken nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim.
يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا بسم الله الرحمن الرحيم ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل
Sadaqallahul azim. Allahumma salli wa sallim wa zid wa barik ala rasulillah wa alihil athhar ala rasulillah wa ashabihil akhyar. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ngambara ing awang-awang sumusuping Jaladara temahe amemangun lerming panca ndriya mewah amberkahi wontenipun adicara pawiwahan prasaja siyang menika. Adicara ingkang angka salajengipun nggih menika pangandika pasrah saking keluarga temanten putri. Lha niki panjenenganipun bapak kami sepuh Bapak Edi Susilo kepareng miyat saking papan palenggahan tumuju ing papan pandaya swara. Nuwun. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dumateng para alim ulama, Bapak Yai, para santri ingkang tansah kula taati fatwatipun, ingkang tansah kula bekteni. Lan dumateng Sohibul Lejah, Bapak Miskiman sakeluarga ingkang tansah kula tresnani. Para rekan seprofesi seni kerawitan ingkang saya hormati. Lan dumateng sedaya para undangan nak lenggah sedaya ingkang tansah kula mulyakaken. Alhamdulillahirabbil alamin. Shalatu wassalamu ala anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabihi ajmain. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Sepindah monggo kita tansah menjalankan berjalan puji syukur kita, latih kita, tumindak kita tansah selalu ngajakan syukur dumateng Gusti Allah Subhanahu wa taala ingkang tansah sampun paring kita dumateng rahmat hidayah inayah rezeki yang barokah sehingga kita alhamdulillah penderek temanten saking Madiun dugi ing dalemipun Bapak Miskiman kanthi keadaan wilujeng boten aral setunggal menapa. Amin. Salawat serta salam terkunjuk dumateng junjungan kita Nabi Agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kita ajeng-ajeng syafaatipun binjing yaumul qiyamah muga kita sedaya saged dados umatipun ingkang selamat dugi mulih swarga ning Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin. Sepindah kula ngaturaken sadang duka jumateng para linggah sedaya ingkang hadir undangan bilih kula jumeneng ing mriki nggih menika dipun patahi kalih bali kula Bapak Nika Wahyudin kabure masrahaken menika ponakan kula penanten kalih nggih nika Mas Ahmad nggih Zainul Rahim kalih Mbak Zainul Milati nggih. Boten salah Mas Ahmad nggih jenengan pikantuk Mbak Milati. Bocah nggih menik-menik ngoten niku nggih to. Lah sugih esem nggih. Lah lulusan pondok pisan. Kula niku jane ngepir ngadeg teng mriki niku. Musuhe nuwun sewu mriki lingkungan pondok. Nggih kula niku sakjane lulusan pondok ping kalih.
Pondok Al Hasanah niku yoga kula lahir ping kalih ini wonten. Pondok Bersalin ngoten nun sewu nggih. Dados nggih rada kewelen jane niki ngajeng jumeneng sanjenengan niki. Nggih mboten ngurangi napa niatipun Bapak Ani menika ing siang menika mugi sedaya niat hajatipun Bapak Ani sak keluarga lan Bapak Miskiman mugi dados paseduluran ingkang sak lawasipun. Mbok bilih nek wonten lintu-lintune Mas Ahmad nggih. Sampeyan nggih ngertos nggih perawan ya sik akeh, rondone malah pol ngen kula niku. Ngen kula niku rondone tok mon sak RT 8. Lho saestu, sak RT ngen kula niku 8. Lah makane niku sunah mawon nggih, wonten pahalane mawon. Apa meneh gelem dandani nggih, gelem makelari ndek bojo, ngerti dhewe ganjarane apa nggih. Lah padha karo jihad fisabilillah. Nek mboten kleru. Nggih. Bapak Wani pesan nggih nun sewu sakderengipun Bapak Miskiman khususipun keluarga bilih Bapak Wani sagete titip yogonipun nggih. Kula pasrahaken dhateng keluarga miki mugi sageta tumindak tantuke Mbak Mila khususipun teng mriki mengke nek enten klentah-klentunipun mlampah kok mboten aruh-aruh tanggane duwe gawe ragem rewang jenengan jewer mawon mboten sungkan-sungkan nggih. Biasanya tapi nggih alhamdulillah sosialnya ageng kok Mbak. Insyaallah mengki sedaya saged bersosialisasi ke depan wonten lingkungan mriki. Mugi-mugi Allah amin. Lan boten saged panjang-panjang lebar ketinggalipun sami pun beto ipit sedaya niki. Lah niki. Pun sami panasen nggih Bu nggih. Nggih maklum rahawan nek bengi yo adem nggih. Nggih. Ngapunten saderengipun dumateng sedaya langkung undangan sedaya bilih napa ingkang kula aturaken sepindah malih kula aturi kula kalih sak rombongan mugi mangke mantuk nyuwun doa parestu panjenengan sami sedaya mugi kita sedaya tansah pinaringan wilujeng ing mboten aral seneng napa lan dugi saged dugi kriya kita kiambah masane kanthi sehat walafiat mboten aral setunggal menapa amin. Lan menawi kemawon para sederek-sederek pengarak temanten ingkang saking Madiun wonten klentah-klentunipun tindak tanduk ingkang datan boten terap sila nggih kirang nuwun pangapunten Pak sedaya lan mugi sagedipun sambung malih mugi-mugi pas derekan lintunipun Allahumma amin. Nggih makaten ingkang sampun kula aturaken wabillahi taufik wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Toto titi tatas miwah pratitis pangandika pasrah saking panjenenganipun Bapak Nika Wayudin ingkang dipun saryani panjenenganipun Bapak Edi Susilo. Dengan sehat cara ingkang salajengipun inggih menika atur panampi saking panjenenganipun Bapak Miskiman ingkang badhe dipun sarirani nggih panjenenganipun Bapak Imam Busro. Wekdal sak cekapipun kawula sumanggaken. Matur nuwun. Nggih, foto dhisik nggih. Foto dhisik. Ngerti bergaya Bu niki. Nggih, selfie riyen niki. Nyuwun pangapunten Gus niki ngrini selfie. Nyun pangapunten Pak Edi saderengipun kula tampi, Bapak Wani saderengipun kula tampi, bot-bote wong nampa niku kedah ngertos barange Pak Edi. Nek kalau kemis nika Mas Ahmad Zainur Rahim, Muhammad Zainur Rahim niki tesik Trengginas, niki Trengginas napa mboten? Cobi Mas ngadeg riyin Mas. Mas Ahmad ngadeg riyin Mas. Tukang foto dipoto. Alhamdulillah pun rotok doyong nggih. Alhamdulillah pun rotok doyong. Berarti purun kerja. Nggih enten sing dikerjani nggih to. Puruna kerja nek mboten sing dikerjani mboten bakal doyong. Niki sing kula angen-angen berarti Mas Ahmad mirengke tenan. Kalau mben wonten pitutur luhur enten mriku jamune ndok papat, ndok bebek nggih telas Mas. Alhamdulillah ketinggalipun radi pucet niki berarti berhasil Pak Miskiman saling rabe niki. Nggih, alhamdulillah. Nek niki bagas waras malah bahaya Pak Bu. Mboten purun nyambut gawe, mboten enten sing digaweni ini repot nih. Nggih,
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in wa ala umuri dunya waddin. Assalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabi ajmain. Qala ta'ala fi kitabil karim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddata wa rahmah inna fi dzalika laayatil liqaumin yatafakkarun. Al ayat sadaqallahul azim. Ngantos kesupen tangane gandeng Mas, Mbak. Tangane digandeng. Monggo dilepen. Nah, ngendikanipun wonten kitab napa nggih? Nek mengke klien di benerke Mbak nggih. Kitab Qurratul Uyun niku nek mandeng bojone wis wah rahmati Gusti Allah. Gusti Allah nu kathah apa neh nek gocikan tangan. Dosane merotoli niki. Kok iman-iman nek mboten dingoten nggih. Nggih. Hadratul Muhtaromin ngarsanipun pun para alim, para ulama, Romo Kiai, Ibu Nyai, khususipun ngarsanipun Romo Kiai Haji Asif Hasim Ihsan saking perguruan Islam Pondok Termas Pacitan ingkang saestu kula takzimi. Sagung para pini sepuh, aji sepuh, pepunden sepuh ingkang kathah ing kaweruh ingkang tuhu pono ing pamawas lebda ing pitutur mliginipun ngarsanipun Bapak Nika Wahyudin, Bapak Anik dalah keluarga rombongan saking telatah Prambon Dagangan Madiun ingkang dahat kula bekteni para pamong pangbating praja satriyaning negari minangka dados pandam-pandaming kawula dasih ingkang dahat kinurmatan para rawuh kakung Sumawana Putri ingkang tubagia mulya wabil khusus ananda temanten berdua yang berbahagia. Minangkani purwakanatur semoga sesarengan kawula dherekaken ngunjukaken raos puji syukur dumateng ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala kanthi ngikraraken hamdalah sesarengan biqaulina alhamdulillahi rabbil alamin. Dene punapa ngantos ing rikalenggan siang punika kita sami tasih kaparingan rahmat nikmat hidayah saha inayahipun sehingga kita saged mapan makempal wonten ing majelis ingkang insyaallah mubarakah punika, majelis kirab temanten punika kanthi kawontenan rahayu wilujeng boten wonten alangan setunggal punapa. Kaping kalihipun sholawat dalah salam muga tansah kunjuk ngarsa dalem junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sholli ala sayidina Muhammad ingkang sampun nedahaken kita sedaya saking zaman jahiliyah minadz zulumati ilan nur kanthi wasilah ajaran agama Islam ing pangajab mugi-mugi kanthi kita nderek ajaranipun miwah nindakaken syariatipun kita sedaya dados umatipun ingkang tansah pikantuk syafaatipun benjang wonten ing yaumul qiyamah. Amin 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 ya rabbal alamin. Sagung para tamu ingkang dahat kinurmatan, kaping tiganipun keparenga kawula sumela ngatur gempil kamardikan andika sami kalanipun eca dalah sekecoan pangandikan kawula kumawantun ngadeg wonten ngarsa andika sami awit kawula tinuding dening panjenenganipun Bapak Miskiman dalah keluarga sak perlu ngaturaken atur pambagi harja rawuh andika sami miwah atur panampi kirab temanten wonten ing kawudangan siang punika. Ingkang sepindah Bapak Miskiman dalah keluarga ngaturaken sugeng rawuh sugeng pinarak lenggah kanthi mardu mardikaning penggalih kanthi eca dalah sekeca ugi ngaturaken sepinten kalepatan ing ambok bilih anggenipun nampi rawuh panjenengan sedaya kirangipun gupuh kirang aruh suguh ingkang kirang lawuh ugi sedayanipun ingkang magepokan kalian acara wonten ing siang punika. Mbok bilih wonten kekirangan kalepatan menggah panjenengan sedaya saestu Bapak Miskiman dalah keluarga namung nyuwun lumunturing sih samudra pangsami. Kaping kalihipun ngaturaken matur nuwun ingkang tanpa pepindhan dumateng para kadang sana among mitra, para tangga tepalih, para taruna ingkang sampun paring pambiyantu awujud punapa kemawon. Bondo beya eguh pratikel ingkang sedaya kala wau saged ndadosaken pangenteng-enteng anggenipun kagungan hajat Bapak Miskiman wonten ing rikalenggan punika.
saestu Bapak Meskiman dalah keluarga mboten saged paring piwales punapa-punapa kejawi namung ndedonga dumateng ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi pambiyantu panjenengan sedaya karekena dados amal sae panjenengan ingkang tundhonipun pikantuk piwales kesaenan sangasanipun Allah Subhanahu wa taala. Sesarengan doa jazakumullah ahsanal jazakumullah khairan katsira. Sagung para tamu ingkang dahat kinurmatan, niki saderengipun nyuwun pangapunten nampine sekedhik mawon. Nggih. Saderengipun kula tampi minangkani wakil saking Bapak Meskiman, ternyata kodok kodaripun Allah punika sangat luar biasa. Mboten saged kita kira-kira. Nggih. Niki nek kula maknani napa nggih? Mas Muhammad Zainur Rahim kalih Mbak Mila niki tidak hanya kebetulan. Pati jodoh kali rezeki kan pun dipun catet dening ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala dados kodok kedaripun. Niki Mas Muhammad Zainur Rahim niki Mas Zain kalian Mbak Zainul Milati nggih. Zainul Milati kok kebeneran. Wong asale ndamel nami niku dereng enten HP. Pak Meskiman len damel Zain kalih Zainul kok nggih Madiun kalih pacitan kok iso sareng nek jodoh niki lho. Ngendikanipun garwa niku sigarane nyawa. Nah, Mbak Mila niku sempalane iga kiwane Mas Zain. Mencelati teko Madiun, igone sekolah ning Termas kecantol melih teng Mlati. Alhamdulillah niki termasuk rahasia Allah Subhanahu wa taala. Nggih dados namine kok ya gathuk wong mboten tau telepon Pak Meskiman kalih Pak Ani. Dereng Pak Meskiman nggih. Lah nggih lho nomine Mas Zain kalih Mbak Zainul kok ndelalah tambahane Milati. Milati niku nek ilate Jawa Mlati nggih. Lah berarti Pak Ani pun sumerep nek calon mantuku omahe Mlati. Nggih Mas Zain niki kebetulan niki memang luar biasa niki. Kula galih-galih wau dalu, kok iya bener ya Mbak Mila kuwi rabine ning Mlati berarti Pak Ani wis digagasan sok mben nek mantuku calone omahe ning desa Mlati. Alhamdulillahirabbil alamin. Enti mangkaten mugi-mugi saestu donga pangestu panjenengan dadosa keluarga ingkang bagya mulya, keluarga ingkang sakinah, mawaddah warahmah barokah fitine wa dunya ilal akhirah. Sing penting kala pun kula aturke Mas, dimantu diman-iman gek nggawe putu tugas yang utama. Nggih. Sanggup Mas Ahmad nggih? Sanggup raketang doyong-doyong. Sagung para tamu ingkang dahat kinurmatan dene salajengipun pasrah panjenengan Bapak Ani lumantar Bapak Edi sampun katampi sedaya ampun kula ringkes kesane cepet awit ampun jam 12 kirang sekedhik. Nggih sampun katampi nyuwun tambahing pangestu panjenengan sedaya saestu mugi-mugi putra pinanganten ing tembinipun saged dados keluarga ingkang bagya mulya. Babagan gula wentah kula yakin Pak Edi niki pun mboten patos perlu. Sakniki usume pun kebun usu gudel. Mbak Ani kalih Mas Zain mesti kula yakin dari segi pengertian lebih banyak daripada Pak Meskiman nggih. Niki pun kebun usu gudel Mas. Dadi mengke manut nek jenengan kersane sekawan nggih sekawan Mbah Meskiman manut. Sajake guyune sanggup lho mboten nggih. Dados nyuwun pangapunten, nyuwun tambahing pangestu, mugi-mugi saestu keluarga tansah pinaringan rahayu wilujeng temantenipun nggih. Pun insyaallah pun akur kantun tugasipun saged dipun laksanakaken kanthi sae. Para bapak telah para ibu ingkang kula hormati, dene kala wau mbok bilih pahargyan prasaja mangke sampun paripurna. Bapak Ani dalah rombongan saking Prambon dagangan Madiun kepareng kundur saestu namung Bapak Meskiman ngaturaken sugeng kundur mugi-mugi tindak panjenengan saking griya mriki ngantos dumugi dalemipun piyambak tansah pinayung dening Gusti ingkang Maha Agung rahayu wilujeng boten wonten alangan setunggal punapa sowang-sowang kepanggih kalian keluarga. Sagung para tamu ingkang dahat kinurmatan kula kinten makaten ingkang saged kula aturaken kersanipun sajake mantene pun rada uleng niki sumuk nggih
monggo kawula aturi nyekecakaken anggenipun ngedhapi pasugatan ingkang sampun katuraken sinambi mirengaken lelangen saking kanca-kanca Sabda Rasul ingkang mijil saking Taman Asri Kecamatan Pringkuku Kabupaten Pacitan nggih. Niki monggo mangke dalu nek kala wau saking pambyawara Pak Ani kepareng mresani wayang kulit mini punika nggih monggo ning kula mesake mantene nek nginep saestu mesake mantene Mas nggih. Para rawuh sami kang kula hormati makaten ingkang saged kula aturaken sepindah malih bila anggen kula ngaturaken wonten kekirangan miwah kalepatan saestu kula namung nyuwun lumutur ing samudra pangsami ing wasana billahi taufik wal hidayah wa biridha wal inayah ihdinas siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sampun wijang wijiling wicara sumendang datan karepit niki. Atur panampi saking panjenenganipun Bapak Miskiman ingkang dipun sarirani panjenenganipun Bapak Imam Busro. Adicara kasigek langkung rumiyin inggih awit angkurmati ingkang nembe dahar wedal samangke tertamtu para kadang Sabda Rasul saos panglipur panguyu-uyu sawetawis monggo dipun aturaken pepeling Mas. Pasugatan ingkang sampun dipun aturaken para kadang nayaka karya kanthi merdikaning penggalih Lima waktu kutukan sati
sajangkeping prayogane ditambah salat sunahe sempurna iku perintah agama ngelingana ning donya mung sedelo tawakal pasrah sing kuwasa yen besok munggah swarga dipunaturaken lumiring dumateng para tamu ingkang nembe dahar monggo tak aturake semidah malih kuncine swarga Mas dipunaturaken nggih kangge ngiringi ingkang nembe dahar. Salat iku kuncine swarga mula aja nganti dilalekno sebab iku perintah sing kuwasa ayo dilakoni kanthi sampurna isak subuh luhur asar lan magrib pancen niku diarani salat wajib mula ayo dilakoni kanthi tertib supaya slamet besok ana akhirate la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah syukur pagi dalam salat berjamaah ganjarane mesti turah-turah kula wong urip sing padha istiqomah insyaallah matine husnul khotimah sugeng ngedhapi pasugatan ingkang sampun dipunaturaken kanthi merdekaning penggalih. Salat iku kuncine swarga mula aja nganti dilalekno sebab iku perintah sing kuwasa ayo dilakoni kanthi sampurna isak subuh luhur asar lan magrib pancen niku diarani salat wajib mula ayo dilakoni kanthi tertib supaya slamet besok ana akhirate la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah syukur pagi dalam sholat berjamaah ganjarane mesti turah-turah mula wong urip sing padha istiqomah
insyaallah matine husnul khotimah. Salat iku kuncine suwarga, mula aja nganti dilaleno, sebab iku perintah sing kuwasa. Ayo dilakoni kanthi sampurna, sak subuh luhur asar lan magrib, pancen iku diarani salat wajib. Mula ayo dilakoni kanthi tertib, supaya slamet besok ana akhirate. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Syukur bagi gelem salat berjamaah, ganjarane mesti turah-turah. Mula urip sing padha istiqomah, insyaallah matine husnul khotimah. Paripurna anggenipun dadaharan sagung para tamu tumunten hangancik adicara ingkang salajengipun kemenika waosan doa dhumateng panjenenganipun Rama Kyai Haji Asep. Wekdal sak cekapipun kawula aturaken matur nuwun. Bismillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wa syukurillah wa ni'matillah wa la haula wa la quwwata illa billah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma shalli ala sayyidina ibni Abdillah amma ba'du. Bapak-bapak, ibu-ibu lan sedherek ingkang hormati, monggo kita sareng kita doakan, kita suwunaken dumateng Allah mugi-mugi Mas Muhammad Jain kali Mbak Milah asalipun bangun bali bismo tansah kaparingan rahmatipun Allah, maunanipun Allah, pertolongannya Allah, perlindungannya Allah. Mugi-mugi saged bangun rumah tangga ingkang sakinah mawaddah warahmah, paringin duriyah ingkang soleh lan solehah, diparingi rezeki sing berkah, tentrem ayem guyub rukun rumah tangganipun, paringi bahagia donya akhiratipun, paringi mulya donya akhiratipun, paringi bejo donya akhiratipun, kaparingan nasib ingkang sae, mugi-mugi enggal kaparingan putra ingkang soleh lan solehah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad.
hamdan syakirin hamdan naimin hamdan yuafi ni'amu wa yukafi majidah ya rabbana lakal hamdu kama yabahi li jali wajhi amdini sultanik Allahumma hadal arus wa jajatu mawaddatu wa rahmah inna nas'aluka an antam asana fi hadal yawm ila kulli khair wa na'udzubika antah tarika fihi su'ah nas'aluka khairaha nas'aluka khaira hadal yaum wa khaira ma fihi Allahumma taqabbal imanana wa yasir biha umuruna wa amdin ujuruna wa hasin akhlaqana wa wasi biha arzaqana wa ba'id biha bala'ana wa nawwir biha qulubana innaka ghafurur rahim jawatul karim Allahumma alif bainahuma kana alafta baina wa Allahumma alif bainahuma kama alafta baina Sayyidina wa baina Adam wa baina ummina Hawa wa Allahumma alif bainahuma kama baina Yusuf wa Yulekh Allahumma alif bainahuma kama alafta baina Sayyidina Muhammad wa Khadijatul Kubra Allahumma alif bainahuma kama alafta baina Sayyidina Ali wa Sayyidina Fatimah Zahra Allahumma barik lahuma warzuqhuma rizqan hasanan halalan thayyiban nafi'an mubarakan fiha fi umriha wa dinihima wa dunyahuma wa akhiratihima warzuqhuma dzurriatan sholihatan mubarakan Allahumma rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama Allahumma ij'al auladana wa ahlana wa aqribana min ahlil khair min ahlil khair min ahlil khair wa min ahlil Qur'an wa min ahlil ilmi wa min ahli dzikri wa min ahli ibadah wa min ahli khimah wa min ahli karamah wa min ahli ma'rifat billah wa min ahli jihad fi sabilillah wa min ahli jannah wa min ahli la ilaha illallah Allahumma ftah qulubana ya Allah Allahumma nawwir qulubana ya Allah min nuril iman min nuril iman min nuril iman min nuril islam min nuril ihsan min nuril Quran min nuri hidayatika ya Allah min nuri rahmatika ya Allah min nuri rahmatika ya Allah min nuri rahmatika ya Allah Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'an mubarakatan fid dunya ilal akhirah Allahumma inna nas'aluka amalan sholihan maqbulan mubarakatan fid dunya ilal akhirah Allahumma inna nas'aluka rizqan hasiran halalan thayyiban mubarakatan fid dunya ilal akhirah Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adkhilna jannata mabrar ya ayyu ya ghafar ya rabbal alamin Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa afiyata bi jasadi wa ziyada filmi wa barakata fi rizqi wa taubatan qablal maut wa rahmatan indal maut wa maghfiratan badal maut wa bil jannah wa na'udzu bika min sakhatika nar Allahumma inna nas'aluka ridhaka ya Allah Allahumma yassir lana umurana ya Allah Allahumma yassir lana maqasidana ya Allah Allahumma sallimna ya Allah Allahumma sallimna ya Allah Allahumma sallimna ya Allah wa sallim tinana wa sallim qulubana wa sallim asadina wa sallim arwahina wa sallim imanana wa sallim islamana wa sallim amalina wa sallim auladana wa sallim ahlana wa sallim aqribana wa sallim muslimin muslimat mu'minin Allahumma minal bala wal waba wal fahsya wal munkar wal tahun wal fitnah wal balaya ya Allah Allahumma sallimna ya Allah Allahumma sallimna ya Allah minal fitnati dunya wa min fitnatil kubri wa min fitnatil akhirah wa min fitnatil mahya Allahumma inna nas'aluka ridhaka ya Allah Allahumma yassir lana umurana ya Allah Allahumma yassir lana maqasidana ya Allah bi jahi nabina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam fayaqdi hajatina Allahumma shalli ala al-Fatihah A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.
Mu'ulin Rabbi firli wali walidayya walil mu'minina amin ya rabbal alamin. Taqabbalallahu minna wa minkum. Takun alhamdulillah min kirang langkungipun nyuwun pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Purwa madya wasana amungkasi gadine karsa adicara kiraping Sri Atmaja temanten. Tumunten mepilih Sri Atmaja temanten jengkara saking sasana palanggan tumuju ing paningkrating tarat takrambah saperlu hanguntapaken sagung para tamu. Makaten. Hilir-hilir tandure wasumilir ta ijo royo tasenggo temantenan. Guntur Rama Kyai nggih tansah rahayu ingkang sami pinanggih dhumateng sanggiyaning para kadang pisan sutresna ingkang mijil saking laladan Madiun. Apabila sampun kepareng badhe kondur namung ndherekaken sugeng kuntur rahayu ingkang sami pinanggih tebih raos panundung saking keluarga panjenenganipun Bapak Miskipan. Rahayu nir ing sambikala. Ijo royo kasanggo temanten anyar menetno blimbing kuwi lo nyolo penetno Ketatira kumiterpa daeng pinggir tamana lumatono kanggo sepa mangko sore mumpung jembar karangane mumpung padang rembulanane Nuwun kawula nuwun makaten menggah urut ronsen ing adicara kiraping Sri Atmaja temanten adicara lung tinampi sampun kalampan widodha nir ing sambikala. Nggih sedaya menika saged lumampah inggih saking donga pangestu saking para rawuh samudayanipun. Angemuti wedal ingkang sampun sawetawis wancinipun ibadah salat duhur pramila
kawula sakonca sabda Rasul semeni sawetawis lumorot saking pepanggungan tumuju ing papan pangibadah mriku badhe nindakaken salat zuhur saweni sawetawis kepareng kawula jengkar saking sasana palenggan nuwun kawula nuwun